ingkang saderengipun kita sampun dipun paringi mangertos kalian Al Imam Al Ghazali bilih salat menika boten hanya gerakan badan, gerakan tangan, gerakan tubuh saja, ananging ugi kedah merhatosaken gerak-gerik obahe ati. Atine madhep ring ndi, bener-bener eling salat tah boten. Hingga wonten beberapa ceriyos ingkang menceritakan bahwasanya para ulama salaf bahkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam piyambak menika niku berusaha menghindari maksimal mungkin hal-hal ingkang saged dadosaken ilangi fokus pikiran kita saking salat. Ceriyos ingkang terakhir nika dipun criyosaken bilih Kanjeng Nabi niku nate kepencut nate gumun kalian sandal kelingan ngantos tengah-tengah salat. Sak badane salat akhire sandalipun dipun sedekahaken. Ngoten juga terjadi kalian sahabatipun Kanjeng Nabi ingkang asmane Abu Thalhah weruh tinggi salat tinggine kebun kurma, weruh manuk menculak tinggine wit kurma. Bar menculak makur ditututi mripate niku netrone mirsane mabure manuk mau segi pundi. Badhanipun salat dipun kafarai bahwasanya kebun kurma ingkang gadane Abu Thalhah niku dipun sedekahaken. Masyaallah. Niki usaha-usaha ingkang dipun lampahi kalian para salafus saleh pripun carane kersane salate niku saged fokus, saged wonten kualitase. Lah sabadanipun menika Imam Ghazali nerangaken bayanu tafsili ma yanbaghi ayyah yahdara fil qalbi inda kulli ruknin wa syartin min a'malis shalah. Tentang perincian piye carane ati niku saged hudur, saged sadar selama sholat dari takbir sampai salam. Ben pikirane ora gerambiang niku pripun. Lah niki ternyata kathah sanget kula waosaken secara sepetik-sepetik mawon. Jawabin Imam Ghazali fa idza sami'ta nida'al muadzin fa ahdir fi qalbika haulan nida'i yaumal qiyamah. Kowe nek krungu adzan iku dangli atimu dikosongke saking perkara-perkara sing nyibukake, terus bayangke seakan-akan adzan itu adalah tiupan sangkakala malaikat kangge ngedekaken dina kiamat. Dados nek pengen salate apik niku dari adzan sudah harus sadar, ngoten. Boten sadare niku lajeng salat tok niku boten, tapi dari adzan krungu adzan mau kudu rumaos nek ditimbali kalian Gusti Allah. Fa innal musari'ina ila hadan nida kata Imam Ghazali. Wong sing age-age jawab adzan iki humul ladzina yunatuna bil lutfi yaumal ardil akbar. Bakale teng akhirat iku dadi wong-wong sing bakal diundang kalian Gusti Allah dengan panggilan-panggilan kasih sayang. Ya Abdullah he hambane Gusti Allah kan ngoten. Ora disebut ya asi he ahli maksiat boten, karena kita sudah terbiasa mendengar adzan langsung klik atine, wah iya iki bakal madhep kalian Gusti Allah. Mila ampun heran Kanjeng Nabi niku nate dawuh kalian Bilal. Nek Bilal niku sowan dumateng Kanjeng Nabi, rasane Kanjeng Nabi seneng ora karuan. Kenging napa keranten Bilal niku sahabat ingkang bertugas khusus ngadan, ya, tukang adzan. Angger ketemu Bilal seneng Kanjeng Nabi. Ngantos-ngantos dawuhipun masyhur, "Arihna ya Bilal, arihna ya Bilal." Ya Bilal, bikin kami senang, bikin kami rileks. Dadi nek krungu adzan niku seneng. Muarem ngoten, Makanya ketemu wong sing tukang adzan niku senenge mboten kantenan. Keranten Kanjeng Nabi ngraosaken nek salat niku nikmat. Lah, lajeng nek pun krungu adzan, apa yang harus dilakukan? Dawuhipun Imam Ghazali wa ammat thaharah, nalikane ajeng wudu, nalikane ajeng sesuci,
fala taghful an lubbikal ladzi huwa dzatuka wa huwa qalbuka fajtahid lahu tadhhiran bit taubati wan nadami ala ma farradta. Nek kowe wudu niku aja wudu zahire tok, aja ngresiki rai tok, aja ngresiki tangan tok, aja ngresiki sikil tok, elinga atimu dhewe kudu perlu diresiki. Carane ngresiki ati kanthi napa? Bitaubati wan nadam, kanthi tobat lan menyesal. Kapok sak kapok-kapoke mboten bakal ngakoni dosa. Kenging napa ati juga harus diperhatikan. Fatahhir batinaka fa innahu maudhi'u nadhari ma'budika. Kowe kudu ngresiki atimu sebab atimu ikulah sing bakal dipersani kalian Gusti Allah. Nah, terus nek thaharah nek nuju sesuci, resepe saking Imam Ghazali niku aja mung wudune tok, aja mung ngilangno hadase tok, tapi ngilangno reget-reget juga ngene ati. Terus bakda niku wa amma satrul Allah. Nah, nalikane nutupi anggota badan, nganggo pakaian, nganggo baju sing apik. Niku dawuhipun Imam Ghazali, fa'lam anna ma'nahu taqdiyatu maqabihi badanika an absaril khalqi. Nek nutupi awakmu nek nutupi awakmu dengan pakaian yang bagus, kata Imam Ghazali, iku maknane pakaianmu menjadi penutup dari cacat-cacat yang ada di tubuhmu. Nah, terus tiyang ngagem pakaian niku ana kalane memang keronten ketisen, tapi ana kalane memang ngene awak niku ana tembelong-tembelong sing elik-elik. Tapi carane apik ditutupi ngangge pakaian. Lah iku wae mbok lakoni. Bagaimana dengan hatimu? Fama baluka fi aurati batinika wa fadaihi sarairika allati la yattali'u 'alaiha illa rabbuka azza wa jalla. Anak kowe nutupi anggota badanmu dengan pakaian. Lah apa meneh atimu kudu wajib mbok tutupi saking keelekan ben dipersani Gusti Allah iku dengan pandangan resik. Wah niki tingkat tinggi niki angel-angel pun namung sekedar napa nyampeaken mawon kangge dongeng mawon riyin. Mbok menawa mangke nyantol taun ngajeng apa taun burine meneh utawa ajeng kapundhut saged ngamalaken ya alhamdulillah. Mila saking menika Imam Ghazali badhanipun ngendikan aja lali nutupi atimu dari keelekan, dilajengaken al istiqbal. Wong arep salat niku niat madhep kiblat. Niat madhep kiblat niku pripun? Dimaknani jangan hanya tubuhnya saja yang hadap kiblat, tapi atine juga kudu madhep. Ting sinten fala yang syarifil qalbi ila Allah fala yang syarifil qalbi ila Allah azza wa jalla illa bitafarruqi amma siwa. Aja sampai ati niku mengo saking Gusti Allah. Jadi kena ajeng sholat madhep kiblat, ngadeg madhep kiblat kudu eling, wah aku iki lagi sowan nyaring ngasanipun Gusti Allah. Waqat qala lan teman-teman Ustaz sallallahu alaihi wasallam, idza qama nalikane jumeneng al abdu sapa kawula ila sholatihi marang sholate abdu, fakana mongko ana hawahu apa hawa nafsune abdu, wa wajhuhu lan wajahe abdu wa qalbuhu lan atine abdu ilallahi azza wa jal marang Gusti Allah azza wa jal, insarafa mongko bakal budal sapa abdu kayaumi waladatu kaya dene dina den oleh nglahirake hu ing abdu ummuhu sapa ibuke abdu. Dawuh Kanjeng Nabi ingkang atosipun ngeten, nek ana wong salat terus hawa nafsune, atine, wajah zahire iku fokus madhep marang Gusti Allah, mongko keluar dari salat iku langsung disepuro kabeh dosane kaya dene ora duwe dosa nalikane dilahirke dening ibuke. Abot niki pun kangge pengalaman riyen mawon. Lajeng setelah madhep kiblat niku wonten ingkang jenenge iktidal, ngadeg ayer-ayer. Terus tiyang ingkang mampu berdiri salat niku hukume wajib salat kangge berdiri, aja ngasik linggih, aja ngasik teturan malah ngoten.
Lah ketika berdiri niku jangan hanya anggota saja, jangan hanya badane tok sing berdiri, tapi juga atine ngrasakno, oh aku iki lagi madhep ning ngene mulukul muluk, malikul muluk, rajane raja. Kados awak dhewe niku nek madhep kalih presiden, madhep kalih bupati niku saged munduk-munduk, maka ketika sholat iku kudu ngrasakno kaya-kaya ngadeg ngene ngarsanipun Gusti Allah, jangan sampai gawe kesalahan. Nek ora iso pripun carane wong ora tau makrifat. Nek ora iso bayangno mawon. Dibayangke nek awak dhewe nembe diawasi kalian Gusti Allah. Niki wonten resep malih sing rada lucu tapi sae. Dawuhipun ngeten. La qala Abu Hurairah, dawuh sapa Abu Hurairah. Matur sapa Abu Hurairah, kaifa kaya apa al haya'u utawi isin minallahi saking Gusti Allah. Faqala sallallahu alaihi wasallam, tastahi isin sapa sira minhu saking Gusti Allah, kama kaya barang tastahi kang isin sapa sira minar rajulis shalihi saking wong saleh, min qaumika saking kaum ira, waruya lan riwayatake min ahlika saking keluarga ira. Nek pengen kerasa diawasi Gusti Allah nalikane salat niku wonten resep saking Kanjeng Nabi. Abu Hurairah nate takon, Kanjeng Nabi caranipun isin duwe rasa isin marang Gusti Allah niku pripun Kanjeng Nabi? Gampang. Kowe nek pengen duwe rasa isin ning ngene ngarsane Gusti Allah, kowe kudune kaya dene wong sing lagi isin ngene ngarepane keluargamu. Kowe pengen roh keluargamu ngerti kowe apik, lah kaya ngono iku nek ngarsani Gusti Allah ki piye carane pengen Gusti Allah mirsani kowe apik. Ibarate wong nggih, ibarate wong mosok sih ana bapak, ana wong tuwa kepengin melek ketok elek ngarepane anake kan mboten. Kados ngoten ibadah ngarsani Gusti Allah nggih ngoten. Piye carane jaga image-nya, piye carane jaga akhlake, piye carane njogo etikane. Ngene ngarsane Gusti Allah. Lajeng sak badane mrinku wa ammat takbir, nalikane wis mulai masuk takbir, dawuh Imam Ghazali fa idza nataqa bihi lisanuka fayambaghi alla yukadzibahu qalbuka. Nek kowe muni Allahu Akbar, sing artine Gusti Allah niku Maha Agung, iku aja ngasih lesanmu tok muni agung, tapi yo atimu yo mudu muni Allahu Akbar. Keranten fa in kana fi qalbika syai'un huwa akbaru minallah fallahu yashhadu annaka lakadzib. Nek sampai kowe ngucapke Allahu Akbar, lesan mengakui keagungan Allah, tapi ning ati ana sing luwih gedhe saka Gusti Allah, ngerti ya Gusti Allah niku zat ingkang pirsa nek kowe iku lagi ngapusi. Masyaallah. Lajeng sak badhanipun takbir wonten doa istiftah. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fadharas samawati. Niku sampun dituntun kalian Kanjeng Nabi tinggine doa istiftah. Ini sak temene ingsun wajah tu madhep sapa ingsun wajia ing wajah ingsun lilladzi marang zat fatara kang gawe nyiptakake sapa alladzi as-samawati ing pira-pira langit wal ardh lan bumi. Sampun diwarai Kanjeng Nabi kaya ngoten niku. Lah maka karena Kanjeng Nabi sudah mengajari kita cara donga sing bener ketika istiftah, ya kudune atine iku ya bener-bener madhep ning kene Gusti Allah. Aja sampai diusahakno, aja sampai atine mengo saking lafaz-lafaz sing diucapke ketika istiftah. Lajeng wondene doa istiftah lilladzi fataras samawati wal ardh hanifan muslima. Kata-kata hanifan musliman niku kedah diresapi saestu, kudu difahami saestu. Bilih kita nika madhep maring Gusti Allah niku tunduk nganut taat kalian perintahipun Gusti Allah. Aja sampai selenco kalian ucapane. Terus
Di dalam sholat menika wonten bacaan-bacaan mulai Fatihah, surat-suratan, ketika rukuk nggih wonten tasbih, iktidal nggih wonten dongane, sujud nggih wonten, tahiyat nggih wonten. Dawuh Imam Ghazali, bagaimana cara kita membaca? Dawuh Imam Ghazali, fannasu fiha talatah. Dalam masalah bacaan di dalam sholat, wong niku kebagi telu. Sing siji rajulun yataharraku lisanuhu wa qalbuhu ghafil. Sing pertama wonge niku lesane obah dermimil zikir tapi atine ora nyambung. Nah niki bahaya niki. Lah sing kedua wa rajulun yataharraku lisanuhu wa qalbuhu yattabi'ul lisan fayafham wa yasma'u minhu. Sing kedua ana wong sing lesane ngomong, sing lesane zikir, atine melu meresapi, berusaha maknani lafaz-lafaz sing diucapke. Nah, dawuhipun Imam Ghazali, wong sing kaya ngene iki masuk ning pundi? Darajatu ashabil yamin, termasuk derajate wong sing ashabul yamin. Terus orang yang ketiga, rajulun yasbiqu qalbuhu ilal ma'ani awalan thumma yakhtimul lisanu al-qalba fayutarjimuhu. Sing ketiga luar biasa meneh, ana wong sing atine niku wis muncul dhisik sadurunge ucapane. Maka ucapan yang diucapkan, bacaan-bacaan yang diucapkan itu adalah terjemahan dari hati yang dia pikirkan. Maka orang yang seperti ini dawuhipun Imam Ghazali al-muqarrabun, wong-wong sing dicedhakake tenggene ngarsane Gusti Allah. Lah kanton milih sing pertama iku mau sing ketoke akeh utawa sing kedua wong sing berusaha maknani utawa sing ketiga sing paling dhuwur yaiku muqarrabun, atine karo lesane dhisik atine. Nah niki perlu latihan niki, perlu latihan. Dados ampun ngantos kita merasa puas dengan kualitas sholat yang ya seperti itu saja, ampun ngantos kudu wonten peningkatane. Minimal nek sholat iku rasa ayem bungah niku Masya Allah pun dereke sunai Kanjeng Nabi. Dawuhipun Kanjeng Nabi wa ju'ilat qurratu aini fis shalah. Allah jadikan rasa ayemku, rasa hatiku menjadi tenang itu ketika sholat. Nah niku perlu dilatih. Itu perlu dilatih. Duka pripun carane terserah. Sing penting ngrangske enak ketika sholat. Ojo ngasih gerundel. Lajeng setelah niku summa yura'i al-haibata fil qira'ah fayurattil wala yasrud fa inna dzalika aisar lit ta'ammul. Nalikane maos bacaan tinggine salat duka niku ayat, duka niku Fatihah, duka niku surat-suratan pendek niku kedah dengan rasa haibah mengagungkan Gusti Allah. Ojo cepet-cepetan, kudu dengan tartil dan tajwid yang benar. Karena dengan tartil tajwid yang benar niku mangke gampelake kita anggenipun kita ta'ammul, angen-angen maknane apa sing diwaca. Bahkan sunahnya meleh wa yufarriqu baina naghamatihi fi ayatir rahmati wal adzab wal wa'di wal wa'id wat tahmidi wat ta'zimi wat tamjid. Nek iso lagune juga diatur. Nalikane ayat azab iku nadane nada-nada sing sedih. Nalikane ayat rahmat iku nadane nada-nada yang bahagia. Mila tenggene khazanah Islam niku wonten maqamat belajar napa qira niku wonten maqamate. Ana sing bayati, ana sing soba, wonten sing syika, wonten hijaz. Niku wonten nada-nadanya sendiri. Nah iku nek pengen salate nikmat, wah niku kedah belajar lagu. Tapi bukan lagu menjadi utamanya nggih, tapi hanya membantu ben salat niku kepenak. Mila benten nek ana wong ngimami lagune rak kepenak karo sing kepinu, masyaallah. Nek kepinu ku rasane wah kelingan Madinah iki lho. Wah kelingan Mekah, padahal kaya rak tau tekan Mekah lho iso muni ngono. Aneh-aneh iki kok. Wong krungu ning kaset. Dadi tapi niku membawa pengaruh. Kula buktekaken saestu nalikanipun kados maulid iki. Maos maulid niku ketika teng ngene mriki nuwun sewu kula cetha-cetha nek sing mimpin kula iku kula rasane ora enak. Ra enake ngeten.
kula mboten saged ngrungokno suarane, tapi kula nate nderek maulid sing winuk temenan niku ketika tenggene Martapurat Sekumbul. Niku kula hadir, kula ningali, kula ngraoske. Nadane enak-enak. Bukan karena lagune enak tok mboten, tapi menusuk di dalam hati. Apa meneh nek Quran kudune nek iso diwaca dengan nada-nada yang berbeda. Aja sampai ayat adab diwai lagu-lagu sing ayat rahmat. Wah, beda niku mangke. Carane ting ati kirang mandes. Kanan Nakhai wis ana sapa Al Imam Ibrahim An-Nakhai idza marrana likane ngliwati sapa Nakhai bimithli qaulihi azza wajal kelawan padane dawuh Gusti Allah azza wajal mattakhadallahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah. Mattakhadha orang ngalap Allah sapa Gusti Allah min waladin saking anak wa ma kana lan ora ana ma'ahu iku sertane Gusti Allah min ilahin saking pengiran. Yukhaffidu iku ngalonake ngirehake sapa An-Nakhai sautahu ing suarane Imam An-Nakhai kal mustahi kaya wong kang sing lagi isin an ayyadhkura ing saking yen to nyebut hu ing An-Nakhai bikulli ayyadhkura yen to nyebut sapa An-Nakhai hu ing Gusti Allah bikulli syai'in kelawan suwiji-wiji layali ubi kang ora patut apa syek bihi kelawan Gusti Allah. Imam Ibrahim An-Nakhai niku nyontoni tentang masalah bacaan, cara membaca Al-Qur'an nalikane salat. Wau kan dipun aturaken, dipun dawuhaken Imam Ghazali, nek iso maca surat-suratan, maca ayat iku berbeda nada-nadanya, sesuaikan. Nek nadane nek lagi ayat adab nadane yang sedih-sedih, tapi nek ayat rahmat, ayat sing seneng-seneng iku ya nadane sing seneng. Imam Ibrahim An-Nakhai niku dipun criosaken nek ngliwati nalikane maos Quran dumugi ayat-ayat sing kados ayat-ayat tentang pensucian diri Allah Subhanahu wa taala. Kados dawuhipun mattakhadallahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah. Gusti Allah iku ora pernah jipo anak, ngangkat anak niku ya ora pernah. Lan Gusti Allah iku ora ana tandingane, gak ada pangeran sing padha kaya Gusti Allah. Ngoten niku Imam Ibrahim An-Nakhai ketika baca ayat yang seperti itu ngalonke suarane, ngalonke suwantene kaya-kaya isim. Aku isim nyebutke perkara sing ora patut dimuting Gusti Allah. Kula nggih angsal niku ceria saking Habib Ali Zainatul Abidin As-Sagaf tentang baca surat Al-Lahab. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab niku lho. Abah Lutfi bin Yahya, nek iki ceritane versine Habib Ali Zainal Abidin. Niku nek maos dumugi surat Tabbat yada Abi Lahabin wa tab niku mboten wonten wae swara yang banter apalagi dipelengkingkan apa meneh di lagu-lagono sing suwi. Mboten nate. Kenging napa keranten Abu Lahab iku piye-piye lah ejek kerabate Kanjeng Nabi. Ta'adduban krana ngedepanke raos akhlak dumateng Kanjeng Nabi, Abah Lutfi ketika maos niku suarane dialonke. Khususnya nek tarawih niku. Sing liyane banter, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa biasa. Tapi ketika tabat, bismillahirrahmanirrahim, tabat yada Abi Lahab wa tab. Sing sekira krungu tapi ora banter. Kenging napa ta'adduban. Piye-piye lah Abu Lahab sing ngene Al-Qur'an niku ijek keluargane Kanjeng Nabi. Nek ana umate Kanjeng Nabi kok macane dilagokno, dibuanterno, iku padha kaya misoi Kanjeng Nabi. Bahasane Balutfi kados ngoten. Atus kados ngoten niku. Nah, niki hanya sekedar info mawon. Nek kula insyaallah termasuk ingkang ngamalke napa ingkang dipun ceriasaken Habib Lutfi niku. Dados nek ketika dumugi Tabbat yada Abi Lahabin, nada suaranya tidak sama dengan nada suara ketika ayat-ayat yang lain atau surat-surat yang lain. Derekaken jaga adab wonten ngarsanipun Kanjeng Nabi. Mutabat itu cilaka mencet. Wah, pamane Kanjeng Nabi cilaka mencet. Padahal sing paman ikut tok kan, sing liyane kan ya mamula akeh sing apik kan ngoten.
Waruya lan den riwayatake annahu apa sak temene kelakuan yuqalu iku den dawake liqari'il Qur'ani keduwe wong kang ahli maca Qur'an. Iqra maca sapa sira, warqa lan munggah sapa sira, warattil lan tartila sapa sira kama kaya barang. Kunta kang wis ana sapa sira turatilu iku tartil sapa sira fid dunya ing dalem donya. Benjang teng akhirat. Ngene nalikane pun wayahe mlebu swarga ana sing mlebu neraka. Niku bakale wonten pengundang-undang. Sing undang-undang nggih malaikat. Dawuhe malaikat ngeten, "Iqra, ayo maca Qur'an sira." Dados teng ngene akhirat niku tetep wonten ibadah tapi mboten ibadah sing sifate napa? Sifate kados ning donya diganjar nek ninggal dosa niku mboten, tapi sifate untuk menambah ketinggian derajat. Besok tiang-tiang sing ahli Al-Qur'an maca Qur'an niku dipun dawuhi kali malaikat, "Iqra, ayo maca Qur'an sapa sira." Warqa, nek setiap bacaan naiklah satu tingkat. Warattil, nah iki sing paling penting. Tapi macane kudu tartil, kama kunta turattilu fid dunya. Kaya dene ki maca tartil nalikane teng donya. Berarti niku syarat niku nggih. Mlebu swarga ora ana maca Quran cepet-cepetan, telung jam khatam niku mboten enten. Kudune tartil. Kudune tartil. Soale sing dijanjekke niku sing tartil. Sing rak tartil piye? Ya mbuh rak tau krungu hadise aku. Mboten nate mireng hadise. Lah niku termasuk tata cara utawi kiat-kiat piye carane salat niku berkualitas. Waqala sallallahu alaihi wasallam innallaha sa'tamani Gusti Allah azza wa jalla muqbilun iku madhep sinten Gusti Allah alal musalli ing atase wong kang salat malam yaltafik selagine ora tolah-toleh sapa musalli. Dawuhipun Kanjeng Nabi iki ngeten, wong iku nek salat iku didepi kalian Gusti Allah. Selama dia ora tolah-toleh. Nek tolah-toleh si ora tolah-toleh mungkin, tapi atine nek nolah-noleh, wong didepi Gusti Allah kok malah nolah-noleh. Nah niku kaya-kaya ora pengen diadepi Gusti Allah. Wa kana lanus ono as-siddiqu sapa sahabat Abu Bakar Siddiq fi sholatihi ing dalem salate sahabat Abu Bakar Siddiq ka'annahu iku kaya-kaya sak temen Abu Bakar Siddiq watadun iku watu utawa gunung. Abu Bakar Siddiq nek salat iku antenge kaya gunung. Saking napa fokuse salat, saking ngrasakno nikmate salat. Wa Ibnu Zubair lan Ibnu Zubair radhiyallahu anhu ka'annahu kaya sak temene Ibnu Zubair udun niku cagak. Salate kaya senteng ngoten niku. Wanteng ora obah-obah, ora amangop-angopan, ora ana kukar-kukur niku mboten. Apa meneh dolanan-dolanan jenggot nggih mboten. Apa meneh resiki bathuk nggih mboten. Masyaallah. Wa ba'dhum lan utawi sebagiane para sahabat kana iku ana sapa ba'dhum yaskunu iku anteng sapa ba'dhum fi ruku'ihi ing dalem ruku'e utawa salate ba'dhum bihaitsu taqau kelawan sekirane yen to tumibu al asafiru apa pira-pira makna alaihi ing atase ba'dhum ka'annahu kaya-kaya sak ba'dhum jamadun iku benda mati. Nah sebagian sahabat sing sanes nalikane salat niku nek ketika salat ngase-ngase diencloki manuk niku mboten mabur saking antenge salate mboten kados awak dhewe nggih masyaallah nata sarung dhisik napa meleh kukar-kukur lan lain-lain wis pokoke akeh bae lah niku tondo nek salate kurang khusyuk. Lah niku wau tentang bacaan tentang berdiri dan lain-lain. Nek rukuk sujud pripun? Wa amar rukuk wa sujud wa idza wada'ta nafsaka mawdi'al dhilli fa'lam annaka wada'taha mawdi'aha wa radatta al far'a ila aslihi fa innaka minat turab khuliqta wa ilaihi ta'ud. Nek kowe lagi rukuk sujud iku sejatine dawuh Imam Ghazali kurang langkung sejatine kowe dielingke dengan asal usulmu. Kowe asline saka tanah bakal jungkel meneh ning kene tanah alias mati. Terus ning kene salat yo kudu ngeling nek arep mati barang niku nggih ngoten. Pun kana ana Yahya ibn Wasab bin sapa Yahya ibn Wasab idza shalla nalikane salat sapa Yahya ma ing barang sya kang ngersakake ing ma Allahu sapa Gusti Allah tu'rafu den werai alaihi ing atase
Yahya bin Wahab ka'abatus sholati apa kesele salat. Yahya bin Wahab, nah ini kan dipun criosaken tata carane salat nggih dari awal adzan sampai rukuk sujud ila akhirih. Iku kudu fokus. Ngono kok ora kesel salat model ngono iku, Pertanyaane kan ngatus ngoten. Niki wonten cerita Yahya bin Wahab, Al Imam Yahya bin Wahab niku nek sak badane salat niku kayak kesel temenanan, tapi kesel nikmat. Kayak dene cah nom-nom niki bal-balan 2 jam 3 jam wong sing seneng ya kesel tapi nikmat. Begitu juga orang sholat membutuhkan energi yang besar untuk fokus madhep marang Gusti Allah. Nah awak dhewe niki benten durung sholat wis kesel dhisik. Dadi ya kurang keren ya. Harusnya iku sholat sik sing mumpung lagi kesel. Iku kaya para imam para salafus saleh. Wa kana lanus ana Ibrahim sapa al Imam Ibrahim An-Nakhai yang kusu iku tengok-tengok sapa Imam Ibrahim An-Nakhai ba'da sholati ing dalem sak badane salat saatan ing dalem sak mangsa ka'annahu kaya-kaya sak temene Ibrahim maridun iku lara. Bahkan al Imam Ibrahim An-Nakhai nek bar salat niku kaya-kaya lara, ora kesel tok tapi lara. Karena sholat fokusnya itu sangat-sangat menyerap banyak sekali energi dari tubuh. Dawuh Imam Ghazali, "Fahada tafsilul khashiin." Ikilah contone sholat-sholate wong sing khusyuk. Nek ana wong sholat kok ora krasa kesel blas, ha iki sing lucu iki, perlu pertanyaan iki sholat model apa iki? Tentu ora sholate para imam, wis pokoke sholat sing sah ngoten mawon ya. Pokoke dengbar. Terus lajeng dipun sebutaken malih wa'lam anna takhlishas sholati 'anil afati wa ikhlasuha liwajhillahi azza wa jal ila akhirih sababun li husuli anwarin fil qalbi. Selagine salat niku betul-betul suci, betul-betul ikhlas lillahi ta'ala, niku saged nyebabake ati saged menerima banyak sekali nur, banyak sekali ilham, banyak sekali inspirasi yang tidak didapatkan ketika di luar sholat. Terus nek pengen kasyaf sing cepet, nggih niki nek pengen makrifat sing cepet, iku salah satunya adalah dengan menjalankan sholat. Tapi sholat itu sing beda. Bukan hanya jumlahnya yang dipikirkan, tapi kualitasnya yang ditingkatkan. Dawuh Imam Ghazali, fa auliya Allahi al-mukashifun bimalakutis samawati wal ard innama yukashifuna fis shalah la siyama fis sujud. Para waline Gusti Allah niku saged mukasyafah, iso ngerteni perkara-perkara sing ora iso dinalar wong liya. Niku krana barokahe salate temenanan. Keranten ngene salate niku betul-betul panjenengan ini sedaya niku dioceki salate. Didelok tenanan kualitasnya bagaimana, rukuknya bagaimana, sujudnya bagaimana. Karena barokah kados ngoten niku akarnya akhirnya piyambake saged mukasyafah. Iso interaksi dengan alam malakut bahkan alam jabarute Gusti Allah. Khususnya nalikane sujud iku ngrasa temenan nek bakal mati, ngrasa temenan nek lemah temenan. Nah niku wasjud waqtarib dawuh Gusti Allah. Sujud lan nyedhao ngoten. Mila selagine kita niki intine ngeten. Selagine nek salat niku tesih hanya sebatas menggugurkan kewajiban, nggih mboten bakal saged mukasyafah. Mboten saged ngraosake barokah. Tapi nek pun ngraosaken salat niku kenikmatan, salat itu kebutuhan, salat itu adalah sebuah napa nek istilahnya rekreasi bagi hati, bukan hanya sekedar kewajiban tapi betul-betul rekreasi hati. Niku insyaallah barokah tuwus temenanan, tuwus saestu. Niku tapi kedah dipun latih, ampun ngantos kita merasa puas dengan salat yang kita sekarang ini. Nah, niki dawuhipun Imam Ghazali mawon ingkang kula sampaiake. Dene saged dipun lampahi sakniki alhamdulillah, tahun ngarep yo alhamdulillah. Tapi sing penting muga-muga sadurunge mati wis iso ngrasakno nikmate salat. Aja ngasih mati jarang ngrasakno nikmate salat. Naudzubillah min dzalik.
Ngono hamba dadi hambane Gusti Allah kon salat kok ora gelem, kon menikmati salat kok ora gelem. Masyaallah, naudzubillah min dzalik. Lah wa yuqalu lan den jawake innal abda sak temene kawula idza shallana nalikane salat sapa abdu rakaataini ing salat 3 rakaat ajiba mongko gumun minhu saking abdu asyaratu sufufin apa 10 barisan minal malaikati saking para malaikat kullu saffin utawi saben-saben barisan minhum saking malaikat asyaratu alafin iku 10.000 malaikat wabaha lan bangga Allah sapa Gusti Allah bihi kelawan abdu mi'ata alfi malikin engar wasane 100.000 malaikat. Wong niku dipun riwayatake ketika wonten seorang hamba salat 2 rakaat mawon nggih, ketika ada seorang hamba salat 2 rakaat mawon niku ada 10 barisan dari malaikat sak barise niku isine 10.000, berarti 10.000 ping 10 100.000. Niku 100.000 malaikat merasa heran dengan ibadah hamba sing 2 rakaat iku. Nah niki napa seperti niku wadzalika lan utawi mengkono-mengkono ajiba minhu asyratu sufufin ila akhirih annal abda ing sak temene kawula qad jamaa teman-teman ngumpulake sapa abdu fi sholati ing dalem salat bainal qiyami ing dalem ngantarane ngadeg wal qu'udi lan linggih war ruku'i was sujudi waqad farraqa lan teman-teman wis misah-misahake Allah sapa Gusti Allah zalika ing mengkono-mengkono qiyam qu'ud ruku' was sujud ala arba'ina alfi malikin ing atase 40.000 malaikat fal qaimuna mongko utawi malaikat kang ngadeg tugase layar kaun ora bakal rukuk sapa malaikat ila yaumil qiyamah marang dumeka dina qiyamah wasajiduna lan utawi pira malaikat kang sujud layar fauna iku ora bakal ngadeg sapa sajidun ila yaumil qiyamah marang dina qiyamah wa hakadzalan iku lan kaya mengkene arraqi'un aqaimun sajidun arraqi'una utawi wong kang padha malaikat sing kang rukuk wal qaiduna lan wong sing linggih. Nah, kenging napa para malaikat sing jumlahe atusan ewon mau gumun nek nalikane wonten kawulane Gusti Allah salat 2 rakaat. Di dalam salat niku wonten ngadeg, wonten rukuk, wonten sujud, wonten linggih. Ternyata jenis-jenis ibadah gerakan salat itu ternyata kalian Gusti Allah dibagi kalian malaikatipun. Malaikatipun sing cacahe pinten niku wong ngendikane. Sing cacahe wonten 40.000 malaikat. Dadi ana sing malaikat tugase ngadeg tok dari diciptakannya sampai hari kiamat. Wonten sing rukuk tok, ana sing sujud tok, ana sing linggih tok. Niku salate malaikat kados ngoten niku. Lah keranten kita niku mau salat 2 rakaat niku malaikat gede-gede keren ngalahno malaikat rek cah iku. Cah iku ngalahno malah malaikat. Aku tugasnya ngadeg tok. Aku tugasnya sujud tok malah ngelu sirahku watake ngoten niku. Lah sing niki masyaallah, sing hanya hamba sing ora pati ngibadah salat 2 rakaat. Yo ngadeg, rukuk, sujud linggih, segala jenis ibadah malaikat dados setunggal tenggene 2 rakaat niku malaikat gumun. Mila saking nikulah akhiripun nek malaikat niku makome mung semonten-semonten mawon. Mboten saged nambah, mboten saged kurang. Wis semono iku tok. Tapi nek seorang hamba kawulane Gusti Allah, Masya Allah, salate dinikmati, salate diakehi, kualitasnya diapi. Tambah suwe niku mboten tambah cendhek makome, tapi semakin lama semakin tinggi, bahkan bisa jadi mengalahkan para malaikat. Nikulah alasane kenging napa kualitas salat 2 rakaat seorang hamba manusia seperti kita lebih baik daripada cara ngibadahi malaikat ila yaumil qiyamah. Karena malaikat wis ngono-ngono iku wae, encen terah rak duwe nafsu, duwene akal. Lah awak dhewe masyaallah diiringi nafsu. Nafsu niku ora usah salat, ayo turu wae, ora usah salat. Wis junub wae kok ora usah. Wegah aduse misale nang sewu dan lain-lain. Nah, menghadapi nafsu juga suatu perjuangan yang besar. Apa meneh gelem ngedepi, kemudian gelem salat sing temenanan, kualitasnya apik, masyaallah.
Mung 2 rakaat niku luwih apik daripada ngibadahi malaikat min hadzal yaum ila yaumil qiyamah. Mila saestu sareng-sareng monggo kita niki ngraoske temenan nikmate salat niku. Masya Allah, malaikat ae iri kali awake dhewe, pengen dadi menungso. Lah kok awak dhewe menungso pengen dadi kaya malaikat, kelintu to niku. Nah. Terus hikayatun wa akhbarun fi sholatil khashiin. Utawi kiku cerita berita-berita ing dalam salat pira-pira salate wong kang khusyuk. Dawuhipun Imam Ghazali anna i'lam annal khusyu'a thamratul iman wa natijatul yaqin alhasil bi jalalillah azza wa jalla. Khusyuk iku nek wonten wong salat kok khusyuk temenan. Khusyuk niku perbuatan hati yang mana nanti kelihatan di anggota badan, yaitu yang namanya tumak ninah antenge awak niku sebenarnya saking ati. Sebenarnya saking ati sing jenenge khusyuk. Dawuh Imam Ghazali khusyuk thamratul iman wa natijatul yakin. Khusyuk itu adalah buah daripada keimanan, buah daripada keyakinan. Semakin yakin seseorang, semakin kuat iman seseorang, khusyuknya semakin tinggi. Tumak ninae dhuwur. Akhirnya mau diceritakno salat iku kaya-kaya salate Abu Bakar kaya antenge kaya gunung utawa antenge kaya senteng. Nah niku. Keranten khusyuke keyakinannya tinggi. Nek keyakinane ora tinggi ya biasa salate karo kukar-kukur nata sarung. Nah, mila dawuh Imam Ghazali wa man ruziqa dzalika fa innahu yakunu khashi'an fi shalah wa fi ghairi shalah. Wong sing duwe rasa iman sing dhuwur, keyakinan sing dhuwur ning kene Gusti Allah, iku khusyuke mboten hanya di dalam salat, bahkan di luar salat dia juga akan khusyuk. Inilah buah daripada inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Salat itu benar-benar mencegah seseorang dari berlaku dosa dan maksiat. Walidzalika lan krana mengkono-mengkono khusyuk ruwiyah den riwayatake an ba'dihim saking sebagian ulama salaf. Annahu apa sak temene ba'du lam yarfa iku ora pernah ngangkat sapa ba'du ra'sahu ing sirahe ba'dun ilas sama'i marang langit arba'ina sanatan ing mangsa 40 sanatan apane taune hayaan krana isim minallahi subhanahu saking Gusti Allah subhanahu wa taala wa khusyu'an lan krana khusyuk lalu marang Gusti Allah. Atus kula aturaken ingkang dipun dawuhken Imam Ghazali, wong nek bener-bener duwe khusyuk iku berarti atine, keyakinane, imane kuat marang Gusti Allah. Ketika keyakinan seseorang itu kuat terhadap Gusti Allah, imannya itu tebal terhadap Gusti Allah, maka ketika sholat niku khusyuk bahkan di luar sholat. Niki wonten cerita, ora abal-abal ceritane. Nate niku dipun riwayatake ana wong niku ora tau ndang dingkluk terus mongsane ngantos 40 tahun. Kenapa ndek dingkluk terus hayaan minallah, izin kalian Gusti Allah. Mboten krana nganggep Gusti Allah teng dhuwur niku mboten. Karena Gusti Allah la yahtaju ila makan wala waqt. Allah Subhanahu wa taala tidak butuh tempat, tidak butuh waktu. Tapi dangak niku bagi dia adalah pertanda bahwa dia itu sombong, takabur. Mila ketika di luar sholat pun niku ana wong sing nunduk terus niku wonten. Mila sing ingkang kula mirengaken saking criyosipun para sesepuh niku kados Mbah Arwani kalih Mbah Mangli kekalihipun niku Allah yarhamuhuma. Mboten nate sing jenenge dangak. Murid karo guru ya padha-padha dingkluke. Kaya ora mungkin, tapi nek sakniki pun kebuka, berarti keduanya itu memiliki keyakinan, keimanan yang tebal sehingga dua-duanya tidak pernah yang namanya mengangkat mendongakkan kepala menuju langit. Karena kenging napa? Hayaan minallah. Izin dari Gusti Allah. Wa khusyu'an lahu lan khusyuk marang Gusti Allah. Wa kana lan ana Ar-Rabi' ibn Khaitam min syiddati ghadhihi lil basar. Kita pinten menit pun bakda niki kirang setunggal menit adzan wallahu a'lamu bissawab.